Oke guys, selamat siang. Selamat pagi, selamat siang. Arep OTW lagi balados. Arep OTW ning Nganjuk. Sak lokasi. Dongakno Mbak Manohara, enggak rezeki akeh. Iso duwe teropson dhewe dadi gak pesen dhewe. Terope dhewe, sone dhewe ngono iki to, guys. Ben kabeh blok dadi tok. Enggak nyewa. Nanti kok Mbak Manohara lipstik apa? Lipstik apa ya guys? L'Oreal nomor 115. Guys, nek santai kok neh ngolah. Ya kak, foto ya nek gak seneng juga tekok ya guys. Aku nggih perhiasan dia. Gak seneng ya tekok Mbak Mano ya sih. Aku lo santai be aja. Timbok si kari. Aku lagu anyar ya ngapal nih kok angel meneh utekku. Tapi nek lagu-lagu uyon-uyon apa campur sari kok iso. Cepet ngono. Lagu anyar-anyar prasaku ruwet. Wis kehidupan iki ruwet. Kok ketambahan lagu anyar tambah ruwet pindho malahan. Dari sampai wis kayak sange gelem koyo arep pentas ae. Jamku ki nek 4 tahun mbuh ngene nek 3 tahun. Jan awet pol. Wis. Kone guys. Ya rambutnya gak dijongkas iki piye iki? Jongkas. Tak jongkas sik. Sip. Berangkat golek duit. Oke. Dawa klambiku, guys. Duh, wis teko kok meneng ae. Basa wis teko kok meneng ae. Tewas aku ngenteni sawi. Lah aku sik dandan sik syuting ki lho. Ayo nek nggih nggon kowe. Sik, lha ngono meneng ae kok. Ya wis. Ini kontakku mau. Nya kilo kontakku. Kilo kontakunya. Ayo mendung ya Allah, ya Rabbi. Meteran berapa? Meterane nek digawa cah-cah. Wong wis tak ukur kok. Tapi nek arep ukur neh. Wis kok neh gesek jin.
Alah, alah rasa nyanyi dah, yuk. Gendon. Gendon kok cilik. Lebokne yes engko lebokne kono motore. Tapi lebokne kono Mas. Meterane dhewe ini ndi? Mbok balene. Oh ya wes. Oke guys. Ya cus. Awane arep udan guys. Cus. Golek duit sik guys. Sekali disetel. Nah, dua kae. Cus. Gak sundul ya Pak tapi ya. Mana? Buat gudang gua ada terop guys. Cus. Ajudan sik guys. Kongguri kayak gendut kayak giyaan. Dut kebaramu Dut kongguri. Kebaranmu kongguri. Gulune. Gulune leker-leker. Ayo, yuk. Sus. Arep neng Nganjuk. Lu guys. Lo guys, tole guys. Yo. Sing gedhi. Iya. Ayo gonmu. Sing gedhi kok gonmu. Biasa guys ngene iki lho guys. Tak manuhara iki. Aku kayak pedes tak ya? Iya. Aja diwehi kecap. Lah kok dompetku carry kayak koclok. Engko tak kiuri sik rono. Engko tak jipukne dhuwit kok kono sik. Ada kok gopo to ambek aku gopo. Tenang ya, Mbak. Lah aku arep lunga aja lagi dompet enak iki terus piye iki? Kurang ajar ya kayaknya menungso iki. Nang kene anu. Heeh. Kusidam to? Gak. Sik aku tak belanja sik. Iya ya. Tak kiuris. Oke. Aku mau kiuris ya. Gak. Iya nyapa toh yang saya. Mbak aku sampean tak make up ning sampean to. Iya sayang. Piye? Mbak aku ya tapi rapi Aku ngomongi aku pegawai Alfa Saratan kok tak nganu. Tak diskon. Iya. Tak diskon. Aku tamat Mbak. Mbak aku. Aku kiuris ya. Engko karo aku jipuk dhuwit 100 iso gak? Iso. Wis gak iso Lah apa? debit. Ya wis debit ya wis. Ya wis. Lah dhuwit dompetku carry ki lho. Piye? Nah karo badok apa neh jipuk ah. Badok apa ya? Sekitar. Rokok lho. Iya Pak iku dunia sing ditawari. Mau aku pras aku. Sapa ke? Wahyu. Heeh. Jerentna Wahyu. Wahyu neng. Ndi monge? Cepet tolong nih. Cepet. Ayo aja. Ayo aja. Ning ndi? Ayo. Aku dijak, guys. Ya Allah, guys. Dijak ning ndi, Mas? Aja orang kamu. Oke. Tinggonku meng ndi? Iku lho, sik lho. Papat lho. Kondi sampean. Kok omah Mbak arep nganu ning Nganjuk tanggapan. Tanggapan. Duitku 100. Iya. Lah aku jipuk. Lah aku ora nggawa nganu kok dompet kok. Iki sing biasa mau. Kok sing sampean tak jaten nasi tok iki kene. Kena sambele. Ndang udani lho. Ora. Lah aku ki dhisik lho tak tinggal aku mbok nganu mbok kerekne iki piye terusan. Iya sampean. Amit. Mas, ya Allah Mas. Jadi berdua tok. Iya toh. Dia kok lab pian. Piye Mbak? Lab pian. Lah piye to iki ora lab Mas. Ini piro papat ya, Mas iki meteng ketoke. Ketemu ulan dong, Pak. Tengulan. Tengulan. Alah, ya ampun. biasa ngene. Sik berlaku ora sapa sing seneng sendiri ya. Sik berlaku Mas. Aku mbok tengi Mas. Apa wae tak tengi. Ya Allah udane rek. Urung tek kok udan ki piye? Yo. Wisnu kae. Iya to Mas kayak mengki.
Contoh gerimis guys. Bapaknya mendungi kayak ngono. Mbak, aku sing dhisik dikerekne iki lho. Tinggal Wis gak iso wis. Yang disekno. Duwe mau pas ngono lho. kenek. Gak sambale tak duwe. Kok ayu ning kameramu? Lah. Iya aja tuh terandas sare. Wedok. Aku gak kecap ning. Yo, toe. Oke guys. Bakso ngarep Alfamart. Capcus. Nang lanjut tak. Sampe dulure Mbah War. Anake. Oh, anake. Sulaya koyo Mbah War. Yo ya. Mane kuru wae ya. Ah, sapa? Kuru. Kurukan apa? Kan daging. Uga ben lemu lho. Mosok. Iki wis lemu mulai saka Singapura cilik. Mikir e. Yo Mbah War kan anake sukses Mbak. Mulai ke Singapura. Dadi wong kabeh lho. Nek dadi lutung terus piye? Kok iso ya enek ae bakul iki. Lha iku sing di pedae. Iki lho, iki ono kecap tok. Ya. Wis cilik ngono lho. Ora usah susu. Wis to, wis akeh kono. Cilik-cilikane. Enak ora susuke. Karena ya utang kok Biasa lho, guys, ngono kuwi. Lho. Enek no. Iki lho Pak 20. Gak enek. Enek setengah sak lho. Lah wong bakul e awet apa ya awet beduk kok iso ra nek dhuwit. Oke, kalau 20. Oke, makasih ya. Oke. Thank you, Besti. Blok. Oke, guys. Arep udan guys, cepet-cepet. Ngono ku yo nek semedun nek senukane jablokan iki gancuk. Kok iso bodho lungguh kabeh mening. Mbok kira bos wae, Mbak. Masa iki gede bantale, Mas? Nggih. Gede. Tukokne badokan kok iso malah kene iki tok nggawa tas, nggawa HP kok. Ya, dadi jablok. Ya, jeniming. Wontol e, Pak. Tukokne jablokan kok bodho ra medun. Opo. Apa? Opo, ora ndur. Kamera sapa? Opo? Jangkrik iPhone lek opo? Kamera trap. Oh. Ya, mundur. Kok masalah Terus. ibu ya bener. Jur. HP-ne artis. Artis apa? Artis desa. Beng. Guys, OTW sik guys, karo mangan tal. Ten. Talkan. Jan ruwet. Aku diloke karo menungso-menungso ruwet enek pertanyaane. Jan. Jadi sing artis kon ganti mobil Ribon mening kok cumi-cumi ya. Ngiri. kok iso ngiri. Tapi lurus iki parek neng gone nganu dalan kawak kok. Dalan kawak wi. Balik Balik bener. Wong iki rong tahun kas lagi arep lunas kok terimane konsolan salin mobil. Kok enek ae. Ini guys bersyukur alhamdulillah iso numpak mobil. Banjur sik numpak kluthuk. Bisa beletanmu sekolah lejek akeh sing adal. Apa? Sak beletanmu sekolah Kakek sing apa? ada. Ngadal ki piye? cek adal, cek ngesot. Ngesot piye maksudnya? Maksudnya ya go sukses ya awakmu. Walah, sukses orang iki karek niate wong itu. Ya pernah. Iya. Iya. Nah iya. Enek bencong ki sampai tuwek ya ra gablok apa-apa ki ya enek. Ya tenan. Lah dadi keahlian kok dadi. Tapi nenek kancane sukses iri. Kayak Oke. gaya dol. Nah. Ya bagaimanapun ya cara kita bekerja itu seperti apa? Ngono lho, sing diutamakan itu seperti itu aslinya. Ya bukannya sombong apa ora ya enggak. Ya semua orang itu karena kemauan dan kemampuan orang toh. Nek pengen sukses ya kemauanmu piye sampai sukses e. Ngono lho. Ya ora. Oke. Yang penting itu satu kejujuran orang itu. Ngono. Tapi lho kalau Ngono. Pak lo. Ya ora jujur kan. heeh.
karo konsumen oleh kejujuran tapi nek karo itu kan ya ini sing dibatasi. Nek wong itu ada dibatasi. Oh, para-paramu berarti. Lo guys, jadi nek karo itu rasa apa tak jujur gak apa-apa jadi enek sing dibatasi lho. Ya iya itu wong ratanan. Dampet. Tapi nek bojomu sing gak jujur ya aja wis salahne wong contone kowe ya guys ya. Iya guys. Kok terus guys golek gelut aku ngerti saya kok. OTW. Heeh, lha kuwi lho. Iki lho guys. Iki piye dalane kono didandani ki semaling ngene iki lho piye? Anjing. Kok yo gak omong-omong nek didandani terus dilewatne alas iki lho. Bayangno. Ya Allah ya Rabbi. Lho piye no maksudnya ya Allah. Seno. Astagfirullahaladzim. Udan kletre. Nah, ya nek udan iki terus ora ya gak iso munyer. Ganti bentrel. Astagfirullahaladzim. Ngono ki lho kok ya sik mentolo masang banner calon bupati ki lho. Mentolo. Kaya banget kan aku. Ben dikira sing ngecor kono. Oh iya. Jare wis apik dalane tapi kok yo gak ditulisi ngarep kono diperbaiki. Lho piye ngono ya Allah. Guys. Tapi gelis termasuk aku rene kae urung popo ya. Sir. Kayak tambah adoh iki susu. Oke, udah nyampe lagi. Nah, ini dia. Hop, sep. Sip. Nyapa ngiti aku wae. Dak. Kok dak. Nyampe, guys. Bu. Udah nikah nggih. Nggih. Jenengan pakani damben niku pun doyan iki. Kawul. Matur suwun Bu e. Monggo. Kok ya wis dadi omah iki. Nggih, sampun. Pak, monggo matur suwun. Nggih. Badhe mantuk riyen. Mantuk. Nggih. Gandang gagi-gagi nang genti liyane. Nggih, monggo. Nggih.